bersedia berkorban untukmu. Pancasila dasar Negara rakyat adil, makmur sentosa. pribadi bangsaku. Ayo maju, maju, ayo maju. Yang bener kami. Bener, Bener maju ya karo maju. Ayo maju, Mas yo karo muli. Ayo maju. Maju. Dapat hadiah 1 buah Surati Ngawur kok iso. di samping Bu Surati nggih wonten Monggo mriku. datang panitia, Pak. Oh, bintang kecil. Pak Ring asma sinten, Mbah? Bu Sri daleme pundi? Bener. Sari mriki piyambak. Dereng Pak De, dereng. Derek sak menten niki lucu-lucune. Niku apa request, Mbak? Bintang bintang kecil ae, kecil di Di langit yang biru. Amat banyak menghias angkasa. Aku ingin terbang dan menari jauh tinggi tempat kau berada. Tepuk tangan anak-anak. monggo Monggo. saged mendhet hadiah wonten ngajeng. Iya. Batang sitok malah nyusul kayak. Loh, Sapa kayak? Wong kurang ajar. Lah kurang ajar piye to? Aku mbok tinggal akhirnya ngojek aku. Lah awakmu mau kondi. Kok Kondi. nganjuk? Lho kancane wis bareng teko kene sampean kok kari mergo ngojek. Aku iki nguyuh. Lah kok bablas to. Lah akhirnya iki lho Bapak. Lu salahmu ora omong-omong, mudhun ora omong. Iki lho jeng dalu Wilujeng macane. dalu, Ibu nggih. ngapunten iki lagi telat. Nggih mboten napa-napa. Ya acara apa yo? Taman kanak-kanak ini. Aja ngawur. Pembagian door prize dari Oh, panitia. alah, nggih. Dari panitia menyediakan redor untuk Redor hotel, door press. surprise. Nah, Aku linone redor iki lho marah. iki Ibunya. takoni ben Paring akrab. asma sinten, Bu? Bu Nani, di dalam saking pundi? Ngadisari. Jati. Jatisari. Lo ngomong napa wae? Ngadisari ya awakmu. Kupingmu lho. Kupingmu kena mandel. Aja kuwi wonge teko. Bu Nani, pertanyaannya ini berhubungan dengan hari jadi Kabupaten Jawa Timur. Provinsi. Provinsi Provinsi. Jawa Timur. Angger bar ditinggal kancane Yes, yo ngene ngene iki iki. mesti. Aku nek ndredeg niki aku mesti omongku kelower tok. Iya. Berhubungan dengan hari jadi Provinsi Jawa Timur, nggih Bu Nani. Anak sapi hubungannya Betul. Lah kok penak sih. Sik to. Hubungannya apa hari jadi ke-80 karo anak sapi? Lah apa sapi ki ora oleh manak ning Jawa Timur. Iya. Betul kok. Bu, monggo. Monggo langsung Lagi ngawur. pendet sapine, monggo. Kok iso sapi ngawur Ya, kok hadiahe, hadiahe ngono. Tapi bener demi keberlangsungan hidup. Ya, Iya toh? ya. Monggo Rasane lho, sepuh-sepuh lho. nah iki kan taman kanak-kanak. Iya. Nah iki taman kawak-kawak. Aja kaya ngono gak ana sing kawak kan awak dhewe kok Lah, iso. iya. Gawe seneng kok. Ora nek apa-apane dibolak-balik Aku ditumpuk. takon, umume nuwun sewu ibu-ibu presiden kuwi lho, Nyapa? aksesorise kaya ngono. Sampeyan iku apa? Gawe apa nang ndasmu iku gawe apa? Masalah. Eh? Umume kuwi nganggo cunduk mentul. Tunduk mentul lho, Mbak. Iki terobosan baru. Kembang. Yo iki sing jenenge bebek mentul ya iki. Umume kan kembang. Nyapa kok iso bebek iku momen nelek ngono apa ora? Iki maune kembang iki dipangani bebek entek, Mas. Lanjut. Cocor. Bu. Paring asma sinten? Iya, Bu Mesia nggih. Di dalem saking pundi? Jatisari. Jatisari mriki mawon. DRT 25. Pertanyaane sing berbobot paling Lah, kan. ngono. Bu, Dalam. nyuwun ngapunten iki berat badan pinten nggih, Bu? 39. 39. Betul. Paling enggak pertanyaan iki sing berbobot. Apa pertanyaanmu? Ketoke wingi ditimbang ning anu